Paket yang paling laris ki apa iki, Mbak? Iya Mas, 2.500.000 dapat 2 barang bebas pilih. Oleh apa iki? Iki Mas pintu loro. Oh, jati kabeh iki. Iya Mas Jati. Oleh Enek loro. mas-masane barang. Heeh. Ada 2 lagi. Pilihannya akeh Mas. Jajal sing siloke kaya apa, Mbak, pilihane? Sitoke iki to rene ya. Sing sitoke iki lemari Oh, kombinasi. motif ini iki, ya. Motifnya kombinasi. Sing iki motifnya corake seperti iki ya Mas. Wake engko ya pilihane. Pilihannya akeh Mas, bebas pilih. Oke, lagi kirim ning ndi to, Mbak iki? Kirim ning Ponorogo Mas. Oke, lha engko rego sakmono enek promo gratis ongkire apa ora, Mbak, kira-kira? Yo ada dong, Jawa Timur, Jawa Tengah tak kasih free ongkir kok. Lah cara pesene piye wi? Yo cara pesen wi digoleki ning TikTok Najwa Mebel Madiun, diklik kok di ACC admine. Oke, siap. Iki kayu jati kabeh, Mbak ya. Full jati, lek gak jati iso dibalik nih. Oke.